mendung petang limputi cahyane ngenteni kapangku kangen ayu paras mutya lintang luku amung sira kang tantu rino wengi gugah kalbu sik kono sik Piye to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Kula kan teng mriki etok to, Pak. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. gak takoni ya mlumah no Kang Mas. jebul kowe wis duwe sinisian kowe wis duwe gandengane Kakang, Sedawati aku tulung ngono. Iya meneng ae. yo gini perjanjian yes yes Men saya gendap, saya jangkep, ya jenengan tak setelke karo niket salim. lho nek kula ki manut pimpinan Nah, nggih, ngoten ngoten nggih. lho. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo Piyai Semene Mbane. Lah, Ayo. bocah niki diaturi niki jan longgor to Mas Longgor pripun? niki gedhe rumayahe ning bocah sakniki ale bocah riyen benten Bentene. nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget Mas sakniki karena konsumsi makanan niku wah rena-rena jadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet Nggih, kalau zaman biyen akeh sing bocah kena stunting sakniki pun mboten enten Mergo gisine wis terpenuhi. terpenuhi ngoten lho susu terpenuhi Leres. anake niki yo wah bahaya Mas Ayo. awake cilik Kok iso anake dagelan Lah, laris piye kondang? to? Anake cilik kurang gizi Kurang gizi gundulmu. Bendina mangan MBG yo kurang gizi ngono. kudune susu itu menunjang Mata tukang sapi dhewe bojoku. loh Anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukang sapi. loh Dadi piye kuwi begitu ngelakno langsung mencot. mbok kon cedhot dhewe Aku nyedot dhewe lah iki kleru. piye kuwi Baru dincot ra metu susune. oh ya pas entek Tak tukang sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kowe. Sambukin itu Sing gak piye Yo, malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Tedet. Neling. baik Sik. Sik, iki mau cara anu mau nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrag cara ngendi iki? Bali Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? gini Nah. itu matanya juga ikut sama ininya tangannya Pak. gerakan tangan Tangan Iya. ke kanan, mata ke ke kanan tangan ke kiri. mata ke kiri Mas Klitik lagi melu mau. iya tadi Bali juga sama Sik kae lho, mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. tayub Pak deh Lho pancen tayub pancen yo kira. coba kamu lagi Ini saiki kan sik dicocokne profesional iso, kabeh. ya. Ayo. Simburi, Ayo simburi, coba simburi. cara Bali mau. Ngapa to kok kula liatin masanya? aku Ya ya makanya. tak delok gede sakmu tak delok. Ayo coba. Ya kan? Kali kan? Pulau Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. wah Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Jadi- Iya, dudono.
Dudono kluthuk dudono kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Sing terakhir. Ayan. Betul Yan. Ayo, iki. Orang Bali. Ayo Mas, yuk. Ya. Hop. Lah iki kaya pitik ayanen lha iki. Yan, Pak, diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Iki jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian Kudune dari ki. Bali. Wiraga, wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono Jajal lho. kowe. Ayo, diringi. Yo, Dede, tak yo. Aku kok sampean. Oh, Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. ayo kene beli, ayo beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik, Nah, nyoman niken, niken. i gede manuke. Kirene tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Nah. Oh, sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Lho apa? dia. Kok kuwi ngeweke niken Terima kok. kasih. Aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngoyo aku urung Thank joget you. dhewe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Nyo konggone Mbak Niken. Aja. Ora, Ayo, duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cayu. kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Nggih. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani nduk iki Kene lho, lenggah Baline sini, Mas lenggah Kluthuk. sini. Ora ono kan. Ya. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jarine rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel Tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, Tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Ada diasuk gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur. Kowe tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No. Lu mau dilu kok suwi men aku. Lho iki karena apik gerakmu. Apik gundulmu kene nginang ngene kene mak pok ngene. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Ngono, Nduk. Nggih. Piye jogete Bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Gundulmu. Sampai bagus. Nyapa Itu kok toh? bagus itu kamu itu bilang apa blues. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Iya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iye? Lu lo sama gue. Oh iya. Lu kenal sama ini kan? Loh, Kualik no.
Lu ini Niken, lu neng Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. Tuh, gimana sih? Lu kenal sama gue? nah, Kenal lu. loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya, kualik. Lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Enggak. Lu itu elu, gue itu gue. Lah iya lu ki aku ngeket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Loh, piye to iki? Masuk. Kenal to? Tik piye Iya iki? gini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene iki kowe gue. Jaremu lu. Mencra-mencra bacok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet lho. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita Ayo. jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib? Iya. Enak, ayo lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nih kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lho iku. Angel kok sama lu gue diwarai aku. lho. Jajal Iya kan? tembang Iya kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak Eh, mendoakan dulu? Oke, oke. Iya no, iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Gimana? Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah 2 kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Lah ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. apa ya? Disahkan. Disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya. Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarni. Alah sakarepmu kan aku. Ini tak telane. Ini umpamane omah ya. Iya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Dicek meneh. Gitu lek ngomong iki. Lah oh ki jadi ngono kowe jelas. kuping bosok jadi. Oke nih ngomong ya ngono kuwi ya lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang terbaik-baik ya Pak. Iya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, Iki semene iki ora- penggemar Oh kabeh. nggih, matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Om Pak. Gendi. kritik, om Nah, kritik kuwi. sih. Oh iya, buat Om Klitik, Iya, iya, iya. moga-moga sehat selalu panjang Amin. umurnya. Pangestu munduk. Moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun Oh, nikah. bangun nikah. Iya iya iya. Ini kayak ini. Oh iya. Kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih ya, Nduk. Makasih. Ya, Mas Lutuk dongake. Kayak Coba dongane aku tuh. Ya, Bo? Anu ya, aku wis tak dongo dhewe sesuk. Kaya berkat. Kita gak metu. Kamu nggak mau tak yo doain? bene iya, didongake iya. bocah. Bocah iki keterima. sore. Jajal dongane. Ya moga-moga buat Om Kelutuk Iya, iya, iya. sehat selalu Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya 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 ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin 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 amin. Moga-moga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya Moga-moga kowe ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. enggak sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeter nih. Heeh. Diwir masamu ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya.
anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek-tuwekan. Ayo bleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi sesarengan kok iki musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, ora nek wong gatekne kowe malah ngilikne. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki iso lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun ning putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Sukron Suwondo biyen dalang kondang, turun ning kene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jelko Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak gitu. Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget diobo-obo iki mamune. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya ya. Wah, Mampu. mabuk gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Wah, yo bleset tok kowe. Anu Ngono apa? ngatur apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lo, hati-hati lo, kanca-kanca sing mudeng lo. Oh, iki Oh, bersesasi nek lo. ayo. niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condrowo ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku sih. Kowe iki Lah kok yang guyu. Wingi kok Aku piye? akapela. Oh iya Ya, wis. Ini Bon, Nduk. Iya Ayo dong, kan ngomong. kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo Nduk, sabar. Ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi Nduk, sak senengmu. Ndang. Yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cicik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cicik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guricik-icik. Yo iki lagune campur sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya to. piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi, keceroki kuwi. Ono suwi nih rambut. Ayo jajal Dok, balenono Dok jajal. Urang. Wah tuwonyo mbledos kok iso. yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wah. Karo campur sari mayangkara apa iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. Iya. Nih. Aku nyap. Dadi- Iki lagune. Tutuk gampang adoh Ram. Ngene wis. Ngene wis Nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Dok, paringno Masmu jajal iki. Nggae alat kuwi. Ya iki kok. Mbok tahu sae. Jajal iki. Lah kene muni to. Lho, sing kene muni to. Kene metu. Oh alah. Ayo jajal iki. Tuh, Kak. Ya, yo. Yang condrowo silang citrane mendung peteng limputi cahyane ngenteni kapangku amung kamas teput hatiku Tempo lebih cepat kan? Mas esa muda salam lambi lele bilang ini
nek cepet-cepet lambeku ndower. Ini suarane apik lho, Tuk. Tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat. Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene kok macangku sing iso iki ndledek oh janggut. Coba. Kamu lagi. Sini. Kamu itu Ayam kledik. Nggih, yo jajali. Yang kira tuh cepet ya. Nggih. Yang Condrowo silang Wah, ini kan kayak untuk dolanan kan. cangkeme wong tek rempelas ya. Dosa lho, Nduk. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, kowe mukok ta. Walat to. Ayo. Agem gamelan ya Cahayu. Nggih, nembang sing apik kan. Nggih, coba. Jalanan ing tresna mawon nggih, Pak? Nggih. Ya. Gawe Enggak. Ayo, jalanan ning tresno. Nggih. Coba diaturake tak tung tak ndo tak. Bari iki Halo, gede Pak Cahyo. Kok iso muni tenan to? Aku iso muni lho. piye? Ayo. Kok iso ngono piye? Lambemu iso ngono. Oh, ampun kowe ngene. Yo, diaturake jalaraning tresna Niken Salendri. Yuk, dadas. Niken Salendri. Sunar rembulan wayah telu kalahin dayan kalawan esemu solas lagemmu kang lugu amimbu ika banget sroning kalbuku bunga tanku aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku pos peta kang manis ayu paras mutya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyoto tresnaku tulus kanggo sliramu. Selamat sukses. Madang Karang. Beringin betul.
Dadi ngene, Nduk, niken Mas Klitik Nggih. Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge Musik. alat musik Nggih, nggih. diatonis ya toh? Nggih. Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujudnya gamelan. Leres. Nggih mbuktekke. Nggih. Nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Saestu. Paton sing nabuh kreatif yo jalan Lho, nyatane. niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Lho. Ngene rasane yen kangen kowe. Lho. Oh, enak tuh. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jane. Ning karena mengikuti modernisasi, kula manut musik. Nah, ngoten lho. kuwi, Niki, Pak. Nggih. Jadi Kehebatane gamelan ning mungkin kaya no, ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae Oh. lah ya diringi gamelan ya iso. Kula Iso. rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane? Wong sing ning sandingmu ben melu krungu. Piye? Dadi kowe ki ora ngerti. Ya, Ro. Piye lali to? Ayo. Lagu ki nek nggae gamelan pak gak iso wae. Nggih. Ning kudu digoleki. Ya, genduk niki kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap. Istirahat sik. Iman-iman. Ayo. Lah, saiki ngene, ditanjake. Goro-goro, Pak. Hah? Goro-goro. Sapa? Niken to? Heeh. Kula tetep goro-goro. Tenane? Mungkin no. Sumpah? King griya. Griya pundi? Pak, aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung. Apa iya? Bengi niki merdeka. Merdeka syukur. Ayo. Ngono. oke. Bu Kesi, makasih ya Bu Kesi. Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan mbiyen ya anggota siswa budaya. Lah, alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep. Wis aman. lakone apa mang Aman, milih wis, dhewe. Aman wis. Jenengan goleke napa kula tak sing golek? Milih dhewe men cocok karo atimu. Oke. Ah, bener niku mesti. Mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo, bebas. saestu Mas. Nggih, Pareng nggih. nggih. Monggo. Wah. Kene sering aja aku lho ora kepenak. Anu niki mawon nggih, Pak. Monggo, iya nggih. Saweneng kula niki, Pak. Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya, nggih. Plenguke kuwi ya. Oke. Ayo kene yuk, cilik. Iya, coba kaya Bos, apa. ayo. Ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Supran Suwondo lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sila bro ya. Kejan. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun Kang. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Badik Madrid. Setiawati. Tenan iki. Malowapati. Kudune wedo anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged. Pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso.
penggemar toprak ora iso ki piye. Santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk ora. Yo kenyih. Sik kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu diran. Sopo jenenge bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulungagung. Loh, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking. Nuning nggih sinuwun. Kuwi Durga kuwi. Ketoprak iki wong Aja wedok. mlocokne to. Mbok suara Suara tenggorokan. Ayo. Tempangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, Untuk durura. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Hah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono Ya, ya, kuwi. ya. Lek Setya Perwati lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sak kloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ya apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapurih kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ra gelem karo Angling Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah Ora ora gelem akeh terus- penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul masih bandek madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara, kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, Kusik. ketoprak modern iki Eh. Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angling Darma, Ora gelem. ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi ngono lho. Ya oke, siap. Ngono Inggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah. Yo. Lah aku malah Kayak Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dah. Ayo Mban. Piyong Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya Hei, jelas delok kewan-kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyong. Ya Allah gantenge Kok kaya sik- ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyong? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja atau mau tahu banget? Ketoprak apa? Ini Lah ya. rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Mah, gak aku Piyong. Ngapusi. Yo. Saiki akeh penculikan kok Dari aku, yo. sing ngapusi.
Mosok ngono to. Wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah Ayo aku tak wae. tuke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak tuke Bali. Mah aja. Kakang Mas badhe madhe mono mburi kono aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ana. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan badhe madrim gundul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak iki uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk iki lho. Ngene lho. Kelire ki ning kono, ki ning jero kok ning jero mau umpel-ulan koyo ngene iki. Iki urung kelire ki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk ini batik madrim. Ora nek liyane to perane. Lho. Salah, Mas, pemaine mek loro tok. Sama-sama. Ah iya wae. Belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Hei, Setyawati. Aja gelem. Oke, aja gelem, aja gelem. Oke. Sik. Nek kono sik. Datu. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Nah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek. Aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa adik? Mban iki nyapa tok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. emban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Niki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampeyan iki nyapa tok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Alah, Kula Mbok. kan teng mriki etok-etok to, Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Gak medeni. Aku wedi. Kang Mas. Jebul kowe wis duwe sinisian. Kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Iya meneng ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki ya Mas. Kakange. Mas. Sopo jeneng? Aku sapa? Sopo jeneng? Batik Madrim. Weluh batik madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menasa sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim Apa? mboten sah kakek wuwus kula ingkang nglebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palabrah. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Mikir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya.
Kakang badhe madrim Setyawati badhe kula boyong. Mas. Os, wes, ejan, os, yes. Apike. Ejan, mas. Os, ini, os, Kakang badhe madrim mawi panjenengan boten ngalah badhe kula sirnake wonten papan kiki badhe madrim. Beluh. Kakang badhe madrim. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe madrim. Kakang badhe madrim. Panjenengan. Yes. Yes. Mas. Beluh, ganti kawujudan ula. Loh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madrim. Senasa ganti kawujudan kaping 1000 mboten pangkring. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Wes, celeng. Oh, wes, edan. Wes. Wes, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madrim. Kula apa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis, mati dhewe. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madrim. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang badhe madrim. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget endi? Iki mbuk. Weh, Jan. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun Nggih. lebih becik melaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki Lho, kok mari yu? munggah-munggah kok. Iki balik niken. Oh, balik rene nek. Heeh, niken terus Aduh, munggah, Winong munggah. karo Birgita. Wis kene tok. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Ya kene tok. Aku teh dulu ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Iki. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau kita, gitu. Lho. Oh. Ngono mah ya. Nang. Wes, Nang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga Nggih. tansah lestari widodo Widodo. salaminya. Monggo. Dengan lagunya Widodo. Eh, Widodo. lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, Mitin saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Kaca. Monggo dados yuk.
Laban PT Putra Rindani. Winong Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepundhen kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Lah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres nggih. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampan nenggih wahyu katentreman. Siap. Kula namung derek-derek memuji. Nggih. Ing pangangkah menapa ingkang dipun gayuh Bapak Andri sak keluarga, insyaallah cinatet ngamal jariyahipun, cinatet niat kajatipun. Amin. Gusti Allah tansah manggihna rayu wilujeng widodonir ing sambikala. Amin. Kasandingna kabagyan kamulyan saha sedaya katentreman. Amin. Ya rabbal alamin. Kumpat lepet boten liwat sedaya ndem slamet. Nggih. Klepon sak gulane lakon kudu tutuk crita lan lakune. Leres. Nggih. Mila saking menika genduk Niken Salindri masih standby malah engko nggen puncak-puncake nggon goro-goro. Amin. Amin. Yo rakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.